Niki belum gawe. Berkatuh, welcome to my channel Tini Arjan. Oh, waduh, action terdelan. Gua ya action nih. Udah datang ya paketannya dari Hong Kong. Unboxing. Oh, di dalam menemen dan gulai yang aku. Ini gede-gede ini, saya tahu. Ya, apa, Bu? Ayo, Bu. Ini apa, Bu? Ini apa, Bu? Berarti berarti rice cooker sing cilik sing ilang. Oh. Sing apik. Lah iso kok. Iya kan. Rice cooker sing cilik, malah nanti balik iki rice cooker gedhi sing cilik apik. Mangsa. Heeh. Lah iki sing gedhi. Sing gedhi. Kayak apa? Kayak mbahku. Cukup cuk, Dek. Sing cilik cukup berarti enak. Terus aku kerja wili api toko ini ngongkong orang atas lebih nah ini malah aku kape ini ya terus aku keren ini gimana? Tiga wala aku tuh dan ini amu dan jalan di mau oh ini oh bengak-bengak tambahnya boleh aneh lah gak kini cooker kini paling super cilik iya paling jajal jelak yang jelak nih keren kalau apa coba kudu tak nyar kabeh nyar kabeh ceplok kabeh anu balji wortel wis kok wortel dijelek Kakak saya suruh dulu. Iya. Unboxing guys, unboxing. Ada apa? Nah ini tu. Ya. Tangan ni. Dua lagi. Saya isolakut.
Sing dibuka ku. Tapi utuh, dinginnya utuh. Kur dibuka tok. Kur dibuka iki barengnya dicukui wi adane. Dibakne dibalekne menah, mari dicek dibalekne ini. Ginseng. Ada ginseng. Ginsengnya cilik-cilik. Sik to di anu. Dan iki kelet. Kok iso kelet ngene lho. Ya, Bang. Tak ngene iki apa? Walah lagi aku mau sana. Saiki. Niki belum gawe. Kaos. Sam total di sini. Iya. Lanang wedok berdua iki iki. Ini. Enak pore. Iku kere. Gak enak berarti ilang. Nggih, molor-molor kayak gitu iki. Lungguh kang gunung gedhi. Masak. Heeh. Silpot tas po enek cek terdahan ini kan silpot iki dah maling enggak cek Gua ning ngisor sisine. Nyar tas buka iki. Tas buka. Sisi. Iki. Tara mung dhewe tok. Waduh. Cilpot tok. Iki ta iki lho, asing atas-atas iki. Oh, jombok udal kabeh. Nggih. Apa iki? Ya podo wae kowe. Yo awas gunting lho, gunting lho. Lek kaos akeh sing kok wis ganti. Sumbane ya. Duh, coba lah kale. Sing kene. Sing kene gerekene atas apa? Kae nang loro karone. Medalne. Dijirimu apa? Michi kom. Oh, ajili. Dekel. Nek piye? Mbok dadek siji apa ngene? Siji. Delok ndang kowe. Delok ana apa ora? Maksude dadi siji
kene apa? Ya jenenge wong lali mulane tak kontrol. Berarti kene gak enek, berarti ilang. Ya mbuh sepek nolak dadi siji kono ning jero kono. Lali aku. Ndeng-ndeng. Dan iki tak jujur tarik pro ngebokne iki penak. Iki gediet iki. Apa diet? Apa? Apa korset? Nih, kiki, belah. Kiki. Tas. Ini apa ini? Kelambiku tilang. Kelambiku kabeh ini pokoknya. Malah aku ngomong dibuka kelambiku. Kelambiku. Sayang. Gigi lah. Ya benar. Ya, heeh benar. Heeh, iki berarti gak ilang. Kemal. Enak ora? Enteng ora? Enteng. Yang iki. Delok kayak mari dibuka ya. Buka. Iki. Ini ya. Tak ngene iki. Heeh. Iki lho sampeyan melok-melok ae dadi. Jarno kok ben gak pecah malah anak kotak-kotak. Jarno kuwi gumanu tak ngono ben gak kotak-kotak. Oh gak, bener wis. Jarno sono ae. Mbok karo kancaku jerone iki ya opo.